among sliramu pepujian ning ati ini ada request. Nggih, request ada request Sidorondo. Oh, Sidorondo. Dari Master BJ. Sinten? Master BJ. Master BJ. Endi wonge? Ini mburi kan? Oh, ning mburi. Ayo. Ditunggu ya, Mas. Nggih. Niki donga kagem temanten berdua ya, Pak. Ya, semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah. Lekas diberi momongan. Putra-putri kang soleh lan soleka. Lah terus kapan kowe lek arkan dadi manten? Lah kuwi pertanyaane. Kira-kira apa ya ono ya Mas sing gelem nampa ngono. Ya jane tak kira sing saka Galsari iki jane ya enek. Promosi rek kae critane. Ya tak promosike sing Galsari. Ngetarani meneh apa ayo dipromosike. Badhe Kok ngapunten. Lah masukin nggih. Ngersake tambal ban. Oh nggih, tambal ban mengke diaturke. Alhamdulillah. Oh nggih. Yo. Ngopo sliramu tekan galaku kaya tanpa musiknya Indonesia kerja bareng dengan audio sound system Bima Waris juga AS Pro live streaming. Among sliramu pepujian ning ati ngersaka tambal ban mbok samboten ngangge ngeten iki. Mengki nak marai kancane. Mah, mah. Nek mah ya wis tak pake dhewe. Oh, mbok menawa sing liyane kancane do melu-melu. Mungkin nek
kancane nek melu-melu ngasek do abang-abang ngoten niku malah kula perkewuh dhewe malah. Alah. Alhamdulillah. Perkewuh ora dhewe yo. Laris. Piye kok Gusti. Marake Lah kok laris. terus mbok laris ka aku ki rumangsane aku dagangan po piye? Gendang payung. Seblak. Yo. Ning opo sirmu teku ninggalku kaya tanda dosa atiku Matur sembah nuwun Dimas Asih.